Niki pasukan biru monggo joget mawon Pak, monggo ayo. Ade monggo. Ayo kene yo ngadeg-ngadeg. Ayo Bendi Deri yo. Nanti semua personil foto di itu ya, kamera 360 ya. Iya. Mbak Oke. Yuli ayo ngadeg kabeh. 360 derajat boleh para tamu undangan sekalian. Stand kameranya udah dibuka belum, Mas? Kok hasilnya apa Dan ya, fotonya sudah belum? Oh 5 menit lagi boleh yang mau berfoto gratis di sana nanti muter-muter ya. Oh ngono muter-muter Kak. Iya sirahnya. Iya. Tak rewangi pati geni pamringe tekan lulu asine Iya. aku nora kekerapi mong sliramu pringon Oh, tak anteni Yusuf Kowati. Pak Men Sukowati. Terus Pak Men. Sapa sing ora kedanan mripate lalak-lalak gawe awe kabuka rasa atiku yen awang esuk uyuhku. Sayangi anakmu
Blasken apa mulai Pak E? Blasken apa malih? Wis pokoke iki seruagen iki pokoke iki. Ayo. Biasanya Kedanan lewong. sampun. Lek lewong Mas Haji. Oh, Mas Haji. Napa, Pak? Bapak napa? Bocah gunung. Napa? Bocah gunung. Ikut, Oh, mengikuti saja. Bocah siap. gunung biasanya Bapak seneng. Bocah gunung siap. Ya Kak. Tak remangi pati genip kamli yen kenan hati aku nora bekerati mong sliramu priyasa anteni Yusuf Kawati. Habisin Bapak. Asik, Bang. Yuk. Nadyan aku bocah gunung. Kebangan tulungku. Ora usah ate nganggo bingung. Yen to pancen tresno aku. Sing ati lakon ninggalke sliramu. Ra orane yen bakal kelakon perpisahan karo aku. Iya, iya. Muga-muga aja nganti gawe-gawe gelo. Ati mangan bela-bela ing rupedo. Tunggen tak gentung. Sur. Lajeng napa malih Bapak? Tesih manut menika. Manut. Sik manut. Kayaknya aja ditekoki lho, Riz. Kalau ditekoki langsung Ayo. balik rono lho, Riz. Pokoknya sa anune ya. Pokoknya Yo. sepenting gayang. Apa kowe Ana latar padha lelungguhan. Jejone kanaruan. Aduh, Sukawati, oh, iya.
Min. Masa. Kak wagu loh Mas Min. Maaf ya Bu ya. Ada Mas Min di sini. Ayo. Sing nyeluk Mbak tak lo, aku ora lo. Lah aku wis ngomong loh, maaf ya Bu ya, aku bilang gitu. Duh, aku ora lo tenan. Aku ya ora loh. Terus-terusan. Alah. Ayo Mas Min. Ji, ro, lu. Apa kowe lagi Sa
banget.